suwun wonten ing pamungkasan dari punika dipun paring aman sedanten nggih. Aman sedanten nggih. Alhamdulillah saged dipun lanjut salajengipun punika wonten Bapak Mono Sukobudoyo niku. Padahal mbiyen warai ngono lho. Bandungan Monolilo. Apane? Iki ngene warai kono. Iki lho. Nyanyar wis lawas to, Mbak? Yo lumayan. Ajare karo melilo kae. Sampun siap nggih. Siap rong Des. Nek sing nonton biasane sok udah. Ning YouTube.
Din. Rano suarane, Din. Apa? Oh, nyuwun mik nang kabel. Nah, headless. Headless saya soal dengan promosi headless. Bermono kabel ra, Dek? Eh, Bermono kabel ora? anu jeset. Kayak jalan headless ini kan. Cek. Aku tak nyala iki aku. Yo gino. Wah. Nanti pulun. Aku sing rano rambut e. Rambutnya blodol kabeh. Apane sing brodol? Weh. Mas Anam. Ayo iki mau weruh agek salin to lak nggo begini tok. Kok Bola. Salin to Muhammad ini kan rongan. ala kedongan doyan kok. Halo. Laku sepuh. Yo, tanah iki ya gak bil ngomong gokil bagi. Aku tak kabelan ra apa-apa. Emoh. Ya. Des, kalau kakangmu kayak ngarep ya. Bojan. Kok kopi dureng. Kopine dureng. Iki kopi medrep. Sirai lang. Ora biar wis. Kok urip. Nggih, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana iku ning tuh. Untukmu. Ono. Alhamdulillah, dalu iki acarane apa, Mak? Halal bihalal. Halal bihalal acarane sapa? Aduson Supran Bandungan kene. Wis tekan kene mau kan bae sapa, Mak? Oh, iso ngerti gone. Lah aku mau ki kon banteng ning aku rasa banteng. Kon banteng. Ora ono buntute lho. Aja. Apa? Buntute kepet. Buntute wis kadaluwarsa. Jari sapa? Gubel gabol. Ya, Ya, tak dongake muga-muga masyarakat kene muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Iki gek sebesar ki naga pemromas, Bu. Aku ya gumun nek dikonane iso kaya wong nganten ngene. Aku tak raboke kowe to, Des. Iya, aku sesuk nek ngantene bingung. Apa? Aku nek kon minum gak iso. Ayo, nih. Nek aku sing ngrias, Heeh. tak untune. Iya gak iso. Tak aku sesuk ki gumun. Apa? Isi balik beli mesti wong iki. Apa? Apa? Lek ruli. Kenapa rek Ru? Lek ruli lek karo aku senenge mesti goyang-goyang. Ali napa? Mergo mrongos ki aku. Oh. Ya wis kok Iya, tidak aja dah bos langsung paturi anyar mat. Yo, siapa? Sopo buang latu ning kene iki lho. Metet. syukur. Ini urung wis diobong sikile. Wong nek pencilaan ngono kuwi. Lagi awak dhewe tuh sepisan aku kuwi iki. Suka budaya muda. Iya, iki ana kepengiran barang. Ya, kepengiran tak iki, Mas. Oh iya. Hah? Barongan barang. Iya. Iya ta. Nah, piye lah, Des? Oh, puas ngono. Bisa. Bos, bos takon ane. Bos, nanti anteng gak, Bos? Wonge rada payah. Hei. Kita budak, Des. Des. Kira tok budak. Wes sesepuhe aja ya, Bos ya. Iya wis saiki dirodasik, Bos, iki takon pojok ngarep iki yo. Bos, dadi napa, Bos? Gedang goreng. Hah? Malah kepide. Rodate apa, Pak? Awalane juga dadi awal. Ayo bro, ayo bro konco. Ceritain agak mau edan. Agak boleh lagi. Lah wong edan kok dikumpul gini-gini yo. Aku yo saiki Aku ki wong edan lho. Ayo. Peningkatan bose. Kenapa? Lambine ono jamure bareng. Ya ayo. Kayak jamure ngisor pindahane Ayo, dhuwur. melet. Ayo Bos, dilanjut ya. Yo. Ah, itu kok, Des. Yo, ayo bro konco.
kuis iki. Ayo pro konco. Goblok iki suara iki. Kajen aku nulari ae, nulari geblong ae. Saiki dirudani apa lagu, Bos? Hah? Niku komandane kok, Bos. Komandane takoni sing kuduan apa? Oh, ini tak komandane to. Nih, Bos. Oh, laku-laku. Oh, kepiye to main? Unik kok, unik. Takoni piye, Bos? Bukan laku-laku. Hah? Jalan-jalan. Oh, halan. Ayo. Oke, baik, yang satu ini kita kasih lagunya ada jalan-jalan. Yang satu ini bersama teman kita yang di depan sana, yang pakai koplo yang dur sekali, yang ngobrol gendeng. Pak Bos, saya semoga dikasih tebang nih asik karena anak ayo wes, semoga lagu dia apa, Bos? Lagunya mana tuh? Mana tuh? Ayo aku saya ayo, semoga nak pasrah ben aku nyanyi nih bagus. Takon saiki malah. Anak bisa, aku seperti udrup kok. Kan nyanyi gua aku. Dik, dalamnya apik boleh nggak, Dik? Bentuk pedot jeblok galane jeblok. Lupa deh, Dik. Aduhnya ini. Ya, aku jalan-jalan itu meluntung kan. Ya, semoga dikasih tebangnya. Itu wah, iya, dulu. Ayo, kasih semoga ya. Iya, apa? Lakunya apa? Bakul soleh. Oh iya, kawanku yang telu ini. Iya, nih. Iya, calonku tau bikin telu goreng. Ayo tak sulingi tenang weh. Iya. Apa? Untune ra iso mlebu, Pak. Aman. Ngojo. Ayo tak sulingi ya. Iya. Iya. Cek jatuh ora untu. Bolong di pitu. Ora muni. Yo. Yang kene orang. Iya. Malah biasa untune. Kasih to. Ya, tak gosok rene ndak mampu. Ya. Iki ana dinah barang ning kene to. Rupiah putra ketiga. Salam kitin sumile pemuda. Olahraga. Apa tadi sih? Ada bedain lah ya. Ya, semoga lagunya moga. Ayo, Bos. Ayo. Konco tani yenyang tandurane nyambut gawe awak saya Biaran itu tuh ya. Yaudah. Ibu seneng totali tadurane nyambut gawe awak saya seneng atine.
Apa ada expired? Asli ya. Perawan kok jandatan? Perawan. Sak, ayo. Gimana dodolan sandal opo to? Sikil wis jawon, nggo sepatu oklok. Lakune koplak kan kok kancane ning mburi bibinya. Ayo kae ayo. Ayo. Marah kamu kancani. Oh dia sepatunya oblok-oblok. Yuk, siap. Pi Pak, marah pi. Arep-arep ngopi Pak. Oh siap mawon. Nggih, siap Brak. Madhep rono Pak. Nggih, mriko, kebon mriko. Nggih, kebon. Nggih mriko. Nggih, mriko. Kan itu wis oleh duit kok ngono. Ngedut, bar mak sresep oleh duit. Oh, bar diabok. Iyalah ya. Seseli payon badan itu. Susu kadaluarsa. Kancane sok Ayo ora mbok ya. Iya. Alhamdulillah. Ya, maka. Guys, channel lho. Semoga diparingi berkat manfaat ilahi. Semoga Mas. Bapak ilahi madhep ngendi? Sabke pito? Jere kon marep rono kon aku milu bose. Aku seneni neh. Marep arep muka, Pak. Arep muka gabung ngono, Pak. Waduh. Ya, rada dengkat yuk. Ini Mas, rapat. Ah, rapat. Nah, rapat Mas ya. Apa nih enggak? Lebar ke opo pakai? Nah. Ada rene. Mana? Bubar, Mas. Ada rene sini. Aku dibilang parkir mana? Kon iki rene, kon sampe iki lurus iki nggih, ampun dinyak-nyak malih. Nggih to? Monggo Mas, sampun. Yo. Dimancing lah. Kira oleh Dede deh. Lah Dede, mergo kono di bendolan. Halah, api nggon aku. Iki dimek ya muni-muni. Betot mak, betot. Mak Dian. Dino ki bodol. Adik. tak krungu nek kerayu, Des. Iya, betul. Ayo tak krungu. Kaya wong PDKT. Dik. Sanjir. Apa ini? Saya bodoh kuwi.
Sayang, ayo kono suarane. Oh, buat dhewe. Iya, ayo saiki diarek ku ya. Ayo. Arep ono? Iya. No. Jadi guys. Iya. Iya. Medeni nang lagune apa sak-sake no? Iya. Betul, Pak. Ya, lagune apa sak-sake nang yo? Ya. Ya. Apa? Apa? Ora, sile itu dibuk-buk. Ayo, lagu-lagu ini. Ya, siap. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Mengapa kata kita akan dia agar kesalahan ternyata sami kana mengapa kata kita akan dia akan kesalahan satu itu sami kana Yo sange kabeh. Anjir. Kaimu. Formasi. Wong padha lanang yo sange. Bubar, guys. Bubar. Pak, pendile mesti kaos kaki. Apa? Pendile. Apa? Kaos kaki. Ya dirokok dhewe. Nah, dirokok dhewe. Beri kaos kaki. Ya Urbani aman ge, aman lanjut. Aman lanjut. Ayo.
Tasnya aman tadi bos. Tipun masih bisa terkondisikan enggak ini? Ayo Cik, mulai Cik. Ya, wes ya, lanjut monggo. Ada kita ya. Lagi jalan guys, ini guys, sikat. Ayo sak cari mana? Jadi murah guys. Mano tak? Mantokmu. Mano tak? Sari. Apa kuwi kok? Apa iki mrite padha karo A kok. Dipun Mas, sak dilakoni. Dok, lagine dok. Yo, nyuwun lagu dok. Ya. Sabrak, mari pengarep. Yo, monggo. Dikasih dok. Berarti yang ini dong. Ayo, dikasih dok. Sitra nayaka angayai karya prakarya ning prajak prados